Ini orang pemalu se-Indonesia bolo. Malu-maluin bolo. Ayo iki wae iki. Ora kanggo-kanggo ya. Nah udah sih. Maksudnya mungkin kira di kanu kayak kali atau mungkin ditutup ngono ke tok entar tuh. So nek itu anggaran. Mana tuh ya buat blokatnya sampean iki? Oh, blokat kae. Tan kidul kae. Nangka to. Pokat barang kok nonton. Eh? Apa? Yang kau nai? Iya, tapi kan ada ketok iseng ngopi tapi iki ngene ngene iki nih kayak randu iki nih. Ayo. Nek ganggu mungkin ditebusi mawon, Mbah. Gue lagi ndok Jawa. Lagi. Nah, karena aku kerja bakti gak balik RT kok, ini ngetan rumah kok. Iya, tanah kakak di WKP. Lima walu. Iya. Ini di larap 6 meter di WKP kan gue balik RT. Mbah. Ini udah pulang. Mandarin Raisa. Iya, yoan. Ada anu. Ada tambah kandel. Tambah kandel Raisa. Ini etan omah dari balik rating. Gue kakak kaya. Eh tinggal aku etan omah kaya dalam lima wall. Jadi tanahnya di wakaf. Tapi aku kan kaya deh. Ini masih orang yang. Ini gerakan terus. Gih. Gerakan terus. Ini kan. Gih. Niki kan itu bantuan talon yang dia mau sak gawani niki. Yeah. Nah ini karena pemuang ini naik ini orang di pasang isan yo. Gue naik waktu nih guru yo membeki. Nah ini karena pemuang niki boleh ke batu terus nikah di pasang ini ngoten. Mau gak? Mungkin naik misalnya nabi itu sing. Niko kita niko kita yang ganggu gitu. Napa nih kawit napa? Mimpi apa nih? Mimpi nongko. Nah nongko nih urak sih kayak. Niki kalau karena pemuang kalau sing ngeten ngeten niki kalau ketahui. Nanggi. Malah. Nah ini sing ninggal apa sih yang pelokat? Nggih. Mimpi nongko lek. Nika wis mimpi napa-napa nika. Nggih. Niki kula maturi kan niki tak golek-golekan watu sisan kono. Nggih. Niki gen maksude gen enek wuh-wuh gen iso bagas wonten nggih. Nggih. Dene anggarane nggih mung niki dugi mriku. Gitu to? Nggih. Niki garing niki iki ketoke disawang yo kurang mat. Wong yo sisan wae Pak ngono triku. Nggih boten ana apa? Penting mobil cara gimana ini istri. Lanjut pun lanjutan bangun ini mobil mencakap tak. Jadi kalau ini ingat kan. Gih. Lanjut pun niku nah rencananya kan aja ngelot tutup. Nih. Enter mau bantu. Jadi mungkin pondasi ini niku gih katut kecor ngeten. Mungkin betul kan apa? Jadi jangan jadi mana mau mobil beri kini kuis. Lawang jaga nih anak-anak tapi jadi mana orang iki orang gitu. Nah iya. Betul niki nih jadi kan. Jadi mungkin pondasi ini niku ketumpangan cor. Yeah. Jengben. Betul kan apa? Lagi. Niku sak ngidul ngoten niku. Betul kan apa? Lagi. Niku lah niku nyara nyara bayung. Lagi. Dan niki wong kaya yang di sana itu pak boleh ke watu watu ngono kui. Lagi. Ngoten niku. Yo, sisa kira apa apa? Anu pur tak ngebel mas. Lagi pas aku belen. Yeah. Yeah. Yeah.
Gagasane nek pun dudu mriki lak pun cek patune niki. Nggih. Ini kok kula goleke wau terus. Nang sisan ngono. Nggih. Wis kono wae. Mungkin nek sik kidune kok sik genah ngetok iki. Napa ini minderi napa? Ini napa-napa niko. Iya. Ini nek ribu antek ketok mawon niku. Niku napa kae sing model ngeten-ngeten iki napa niki? Ciri-ciri niku to. Dina apa kan serandi. Ketok mawon. Mungkin patang. Mungkin di situ ya. Ha nggih. Mau mandi gerakan iki. Sampai balik. Kok sik dikepon ora ditembusi kak. Nek arene iya, pasarnya kok orang di orang kondok-kondok itu piye? Santai lho, pan remen lho. Lah nggih. Karena wong kae sang idul nggih, kula anu. Dalane numpak kuda sekilan Pak ditutup lah mun. Nggih. Tapi cara motor cilik menika men enak banget. Kan pendak pirang mesti kae kok ngoten lho. Bukan mungkin le masak nggih mung padha niki nggih Mas. Nggih, mboten ana apa. Padha niki sik napa setan iku. Nggih. Soale kan jiban kan iso padha ngoten. Nggih. Iki ya wis tong dino kok iki. Ha nggih. Kene kula mun seminggu dereng rampung. Nggih, damel bayar. Patang dino niki mengge. Bare. Patang dino niki mengge. Ha nggih. Tangger telung dino nek kita ya ora ramu nek telung dino kok. Dadi nek misale ten situ sing ngoten tidak sing ngoten niku tebang sing ndelok apa? Ndelok napa? Sing plokate mbok. Plokate iki. Kita en plokat-plokat ngene iki cilik-cilik. Koe amres ketane pripun? Kayu ini juga diurusi kayak restu kono gen kayu-kayu. Nang jenenge beteng ngobong kayu to? Pundi? Sajene ngobong bendina gawe api-api ning ngarep warung. Oke. Janji teng ngelaras ngalas ngene ya to terus kok. Ya tegalane wong-wong. Terus. Ha nggih. Lah tak tenan ngerti yo. Nggih niku wau Bu Panji ditelepon. Paling gutret kan mudun jare ne diprigi arep dijak ngrembug mbuh yo makane kan diketok iki ora omong di duwe sik nggih to mboten napa ala wae sing penting niku amres sekecane padha mlampahe yo iki urung maneng besok jangka panjange jenenge wong iki ngerti gitu. Ha iya. Nang kula nggih. Nganggur iki lha jeneng yo apa-apa sing. Apa sing nganggo putu apa buyut. Jenenge sombel iki urung. Ha iya. Kapan nih? Silone. Lah mriki nulis kidul putu ngene apa? Tulis rame. Nggih. Iku dirambari to ngene iki. Nggih. Den ora nyang jot. Dari kidul wis. Mungkin ampun mri komen mri koi. Lah niku soalnya watune kan bercilik-cilik nek arah golek watu gede kan. Nggih. Tapi to. Wong ya mung kuwi bergesen. Nggih niku. Ya kene iki kula ing barak. Apa di? Ya wong kuat ya. Nggih. Bentar. Sak dagine. Tur mriku utang men ora mboten napa-napa. Nggih. Nah, dianggar nek 150 juta. Nek gudang ini kuwi kan balen ini kuwi. Untung kok mae. Anu, wakapan sing mate. Itu kayak gedung Baler teh. 58 sing duwe latar aneh
cuma dikali tambah. Alasan aku. Saya ini berarti saya kan ini ya. Itu mau sertifikat nih ya. Gimana kere? Sertifikat ini kok. Ayo, ini berarti saya kesan. Orang ini loh. Jadi kalau kita bina ya selamat.